Udus, udus, ora. Iya, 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 ora. Iya. Ora keneng, ora keneng. Ayo, ora ora ora. Ya, pokoknya anggere aku frigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku banyak. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Upus, udus. Iya. Woi. Iya. Iji. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka kuwi ming-ming ngene iki sit ngono iki. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Heeh. Aku ya kerep sok ming ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe wis tumpan nek ngono kuwi. Oh, udus, udus. Bapak lunga tapa biyong meteng tua tes tes dadiya banyu mana aku wong suci ora tau colong jupuk kowe ngenangi wong suci panah tumbak ampua dari tumbak rongsokan ayo pulang ngapa dadak udus udus wong iki kebikabisane dhewe-dhewe. Iya mau gue. Akhirnya pengen. Iya jagat pangestu ngoro. Wayah betul jagat. Ih lah dah. Tersaset gumun setahun jenggeleng serendeng. Jebul pinang gini pun ingkang kulo gonto gonto. Ingkang kulo hantu hantu. Rikelenggan sak mangki sampun kelambaan. Anak-anak kulo mantu Nalindro Nalindro Agung sampun keparang lempak wonten negaring Mandaraka Klunun Sewu anak Prabu Ngastina katuran Karaharjan rawuhipun ngger wonten negaring Mandaraka sowan dhateng ngersanipun ingkang Rama ing Mandaraka pun salya pati Kanjeng Rama sowan tansah pinayuning kawidadan ndering sambikala mboten manggih alangan setunggal menapa. Namo kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra Ngastina Pundur Yudana kunjuk sandhap wada paduka Kanjeng Rama Prabu Salya. Sesembahan kula Rama Prabu Mandaraka kula tampi akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung puja pangastawan ingkang Rama kula aturi nampi nggir anak kula Ngastina. Kula pundinggo jimat paripin dayaning kasantosan. Paring pangestu paduka Kanjeng Rama ambawakono kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama inggih matur sembah sewunun tanpa pepindhan lan kula suwun dipun prayu gayaken anggenipun lenggah wonten negari Mandaraka anak kula anak Prabu Duryudana sampun boten kirang prayu kewis sowanipun ing putra Ngastina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka kula nuwun sewu. Ana Prabu ing Mandura sarawu paduka ingkang Rama ing Mandaraka ngaturaken bojo krami Karaharjan rawuhipun anak Prabu ing Mandura anak kula anak Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Pati Indra Jala Dewa kuwi Rama Prabu tansah pinanganing kawidadane ring sambikala sawanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa manggya yuwana niskala sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung keparenge ingkang putra ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salyawati. Kula tampi nggih. Akarya bombong raosing manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawanipun ingkang Rama kula aturi nampi. Kula pundinggo jimat paripin dayanane ing kasantosan. Paring pangestunipun Kanjeng Rama amawakono kasantosaning lair batos kula lan amawakono kabagyaning gesang kula Rama Prabu Mandaraka syukur syukur menawi kula mekaten mugi kasekecan wangen jengan tika lenggah anak Prabu Baladewa
Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Mandura pun Baladewa Rama Prabu Mandaraka. Karno anakku mantu Karno. Prayogakno nggon ngadhep ngarsaning wong tuwa ya nggir Basu Karno. Kawula nun nggih Rama Prabu. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Basu Karno. Namung dalan sak sampunipun kemarin kula ngaturaken sembah. Semua kemeng pabrik dari pun ingkang putra pun juk sandam podo paduka Rama Prabu Salya sesembahan kula Rama Prabu Mandaraka Basu Karno iya tak tampa gawe bombong penggaling wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tampan ana Karno kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan Rama Prabu prayoga nunggu mungkadung arsane wong tuwa ya nggir sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Basu Karno Patih Sengguni prayoga nunggu mengadu ngarsaning Prabu Salya ing Mandaraka Patih Sengguni neningge sinuwun sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing ngabdi kepatihan lan derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatan kula diagung pangaksami jertan poti nimbalan kula nderek ngabiyantara wonten ing madyaning datur ya negaring Mandaraka krono nderek akan datang sowanipun ingkang putra inggih menika pun anak Prabu Duryudana. Sowan kula manggih niskala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun ya suman ora dadi ngopo. Lan tak tampa sira ngaturake bekti lawan Prabu Salya ora liwat pangestu ning Salya tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Lan tak jaluk gandeng dina samengko iki jeneng ingsun nglumpukake marang Atmajaku. Utamane Atmajaku mantu ingkang lenggah ana ing Ngastina Mandura lan Ngawangga. Sabab dina samengko panjenengan ingsun dadi babar wigati ning pasewakan ingkang ana gandeng cenenge kelawan negara Mandaraka tegese iki rembug kulawarga, kulawarga Mandaraka. Tak jaluk kanthi banget yen ora tinimbalan dening Prabu Salya ndak suwun kaya aja sambung rembug ya suman kula nek ngestaken dawuh paduka anak sinuwun Prabu Salya menapa sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat syukur yen to mengkono kula nuwun sewu nggih anak Prabu Ngastina wonten dawuh Kanjeng Rama anak Prabu Mandura wonten timbalan Kanjeng Rama karena wonten timbalan Rama Prabu mesthinipun andadosaken kagiat sutaning galih menapa to sababipun kula atur nawala dhateng anak kula ing Ngastina menapa dene kula atur nawala dhateng anak kula ing Mandura bilih kalenggan menika paduka kekalih kula suwun supados rawuh wonten negari Mandaraka badhe wonten rembak ing kene kula babaraken madyaning kedhaton negari Mandaraka ingkang sak mangke kula nyuwun udu penemunipun anak-anak kula nadya namung wujudipun anak mantun nanging pangraos kula sampun kula rengku dados dene anak kula piyambak mila mboten maneh menawi babakan menika kula aturaken dhateng sinuwun Prabu Duryudana Mandura apa dene sira Karna Kanjeng Rama dadosaken kagiyat sutaning manahipun ingkang putra ing Ngastina dene kula nampi nawala suraosipun nawala pirik lenggan maning menika ingkang putra ing Ngastina katimbalan sowan Rama samangke kaselak notoling batos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula mangertosi menapa to sababipun matika Kanjeng Rama nimbali pisuwanipun ingkang putra ing Ngastina putra Yudana kula mbabarana ingkang sejati ingkang putra dya nganglungaken jangga nilingaken Karna semanten ugi kula Rama mboten kados adat sabenipun teka ngane-anehi dene paduka paring nawala dhateng ing putra ing Mandura pun Baladewa sarang kula buka surasaning nawala ngandhap piyambak wonten tapastanipun Rama Prabu Mandaraka wanci enjing antos kula gelak lampah kula daya-daya Prabu negari Mandaraka pengangkaing batos kula mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula menika saged mundi dawuh timbalanipun tiyang sepuh kula ing Mandaraka inggih mekaten Rama Prabu tumuntun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa nyadhong timbalanipun paduka Kanjeng Rama menggah menapa to sababipun
dene janur gunung kadingaren jengandika Rama Prabing Mandara kang lempakaken sanggyaning para putra, putra mantu Paduka. Rama nadyan inggih putra nyawang go semanten ugi kula tadah wadono upami sowan kula menika mangke badhe nampi dedukan saking Paduka Kanjeng Rama kula mboten badhe selak. Menawi nampi banjaran lajeng lelabuhan menapa ing sampun kula tindakaken upami kula kedah nampi kewajiban kautus Paduka Kanjeng Rama monggo kula aturi paring dawuh kadhawana kula mbeta barang ing awet mlampahi ing tebih kula mboten badhe suwala tertentu tansah mestuti sabda tapa Paduka Rama Prabing Mandaraka Rama Prabu Salyapati sesembahan kula. Nah menika ngaten nggih. Sarang kula nampi timbalanipun anak-anak kula mantu anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana apa dene anakku karna ing awangga kaselak ing batos kepingin enggal midhangetaken menapa ing bathi kula handharaken madaning pasewakan tumunten sak mangke radi cumeplong manahipun tiyang sepuh kados ingkang Rama Salya ing Mandaraka Rama Prabu kasinggihan mekaten Rama Prabu tumunten kababarna kula menika sampun sepuh. Kula menika sampun ngladuk sepuh. Monggo anggen kula ngasta bahwa pemerintah negari Mandaraka menika sak sedanipun Prabu Mandrapati kula sampun dados nalindra tasih mudha. Tasih mudha kula sampun sinengkuyung dening para kawula lenggah dampar ke Prabu ning Mandaraka. Ngantos seprigi kula menika imbanipun sampun kewawoken. Kula menika sampun kewawoken, kula menika sampun kewaregen, kula menika sampun suboten badhe sulap malih kalian derajat tuwin pangkat menapa maneh kadonyan. Kula sampun kewawoken nyawang gelaring jagat, kula sampun kewaregen dadi nalindra menika bungah susah pun kula lakoni, amis bajin kula wis tau nglakoni. Iki. Menawa nalika semanten kula menika metan. Dasaripun kula menika nggadahi putra pawestri ingkang sedaya sampun winengku ing kakung. Inggih menika anak kula Banawati winengku dening anak Prabu Duryudana, anak kula Irawati winengku dening anak Prabu Ngastina, anak kula Surtikanti winengku dening anak kula mantu ing Awangga. Inggih menika pun Karna Basusena. Duwen kula menika nggadahi putra jaler kalih. Inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata. Kasinggihan mekaten wonten mari damel menapa dene kaduwa Kanjeng Rama Prabu paring dawuh nglejah perkawis putra kula nuwun sewu negari Mandara ingkang wiyaripun semanten menika kala wau menawi sak mangke kula lengser ke prabon tumuli kula ambrah mono upami menika upami kula menika gandrung kalian ulah kabrahmanan tumunten kula nilar kanalindran kula manjing wonten telenging gunung menapa wonten manjing telenging wana tumuli kula ambrah mono negari Mandara keng semanten wiyaripun menika badhe kula paringaken dhateng sinten kula paringaken dhateng sinten tangan kula nek kula paringke kali anak kula Rukmarata menika tesih bocah dasaripun wong dadi ratu menika kudu kuat lahir batine kudu iso tumangkar pikire jalaran nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining negara menika wonten kundhaking nalindra inggih langkung-langkung menawi kula paringaken dhateng pun Burisrawa upami kula paringaken dhateng Burisrawa kula nuwun sewu apa ora entek alas entek omah Burisrawa menika nuwun sewu tata krama ora duwe unggah-ungguh menika dipun singkur remenipun saben dina namung rupian-rupian seneng-seneng ngujo hawa ngegungake dumeh anak nalindring Mandaraka tumunten tumindakipun boten nama mokal tumuli nggadahi watak adigang adigung adiguna monggo wong salwangsul kula emutaken bebasanipun sampun boten kirang-kirang anggen kula emutaken dhateng pun Burisrawa ewadine nadyan sak kranjang koplak ucape wong tuwa kaya kula niki ora tau dianggo dening Si Burisrawa. Mula kula pasrah. Dumunten wonten prenthuling penggali kaduk ingkang Rama ing Mandaraka. Negari menika badhe kula prail-prail. Negari menika badhe kula prail-prail.
Tegesipun anak kula piyambak ugi pikantuk, anak kula mantu ugi pikantuk. Sebatas samangke kanggo kamuktenipun anak-anak kula wadon ingkang sami gempil kamukten wonten Garing Astina Mandura menapa dhewe wonten Garing Awangga. Inggih. Mila anak-anak kula sebatas rawuh wonten negari Mandura kok menika istunipun kula namung badhe nyuwun pamanggih. Kula namung badhe nyuwun pamanggih. Menawi ingkang rama sak mangke sampun samapta ing gati sawiga ing diri lengser keprabon nilar dateng kadunyan negari Mandura tumunten kula ambrahmana upami lho mriki. Lajeng negari menika kula pasrahaken dhateng anak kula mantu ing Ngestina, anak kula mantu ing Mandura tumuli anak kula mantu ing Ngawangga menika etanganipun kados pundi kula nyuwun dawuh. Mergi nadan kula menika sampun sepuh sing jeneng wong tuwa menika adanipun sok ngendelke pengalaman ning nek pintere kalah karo cah enom. Inggih. Mila antawisipun pengalaman kalian kepinteran menika kedadipun dadosaken setunggal. Kula sampun gadhahi pengalaman anak-anak kula mantu nalindra muda-muda menika kula suwun supados udu penemu babagan perkawis menika kula nyuwun dipun pernahaken. Kula nyuwun dipun pernahaken. Menapa sampun leres kula menika matur kados mekaten lan gadhahi pemanggi kados menapet mekaten menapa tasih kapetang lepat. Nggih, kula nyuwun dawuh. Nuna met pasang Kalimantan itu lebih dahulu lo dunia cuma wayang tawang tua. Romo Prabu, anakku lo yang mandur wonten dawu menopung gitu. Lo nun paham pun kan? Arah dikejut arah sing mana itu nih yang butuh yang mandur pun bolot dewo. Dini mekaten yo sing pangan diko batuko. Boten kandi kanyono nyono. Mungkin kan gumono musik wonten mana itu nih yang butuh yang mandur. Yang butuh katimbalan suan wonten negari Mandura komeniko alit-alit ipun negari meniko katrak ladu batang pinureh dadi ajaing rempung tegesipun wonten alindra ing badhean jungkeng kawibawanipun Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Monggo kali negari Mandaraka ketaman ribet awit saking polaing para nayaka lan para punggawa nanging jebul mboten nyono babar wisan. Bilih mekaten wiyos sing pangandika Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis waris negari Mandaraka. Lulun paham punten Rama. Menawi Paduka Rama Prabu paring dawuh mekaten, kula ingkang putra mantu ingkang sepisanan badhe mujuk atur, kula mboten cocok, kula mboten matuk, tuwin mboten gathuk. Dasaripun kedamawi dasar lho nggih. Sampun ngantos paring mangandikan menika namung waton paring mangandikan, ning paring mangandikan sing nganggo waton, dasaripun menapa? Niki rembuke wong tuwa. Anak kula ing Mandura mboten rembakan kaliyan Nalindra. Sak sesaminipun yuswanipun utawi sakbaraan nanging panjenengan rembakan kalian yang sepuh dasaripun menapa? Dasaripun wonten cobi kula nyuwun dawuh. Dasaripun anak kula ing Mandura paring dawuh mekaten dasaripun nuwun pamampunten. Menawi katitik priksa saking blegering lahir Rama Prabu mereka tasih ketingal gagah pideksa angka kalih dereng kelathuk yuswa tegesipun dereng pikun. Monggo nyatanipun tiyang ngasta bahwa pemerintah negari mereka menawi tasih tu mangkar budinipun tasih rasa ngumrembyahaken asta jangkahaken suku mereka tasih wenang ngasta bahwa pemerintahan. Nuwun pangapunten. Rama mereka tasih katingal muda. Rama Prabu mereka nadyan sepuh nanging kula waspaosaken tuwin kula taliti bab otot bebayunipun lan prabeda kelawan ingkang putra ing Mandura. Bila menawi Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis menika kula mboten cocok, kula mboten matuk. Nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Tiang gesang wonten ing alam Padang menika ingkang ngraosaken awakipun piyambak. Nadyan tiang sanes menika sami nyebat, "Wolah salya kae iki wis tuwa ning ketok gagah. Salya kae wis tuwa, wah pasuryane mundhak mencorong lan sanes-sanesipun menika namung panggerbanipun tiang sanes." Ning sing iso ngrasake perkara kula niku wis tuwa apa durung, perkara kula niku wis ringkih apa durung menika namung awakipun piyambak. Panjenengan ora iso ngrasake saya, semanten iki kula ora iso ngrasake anak Prabu Mandura. Menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Manasa. Mongko raos kula menika sampun keladuk yuswa. Paningal kula sampun boten cetha, ucap kula sok kepleset-pleset, kelera-keleru.
Sukunipun ing Romo Mandaraka menika menawi kinarya jumangkah menika estunipun sampun boten kiyat. Nanging gandheng kula menika boten kepengin dipun wastani Nalindra sing ringkih. Mula pendak-pendak diprisani piyai akeh kula kuat-kuatke nggih. Kula kuat-kuatke. Ning isa ngrasake ming salya. Angka kalih wong gesang wonten ing alam Padang menika namung telung perkawis. Lahir netepi kewajiban, mati cekap ngaten kemawon boten wonten sanesipun. Lahir saya sampun ngadakan wonten ing jagat tegesipun kula sampun nglampahi tataran ing kangka setunggal angka loro netepi kewajiban kula wis dadi ratu sing apik kula wis dadi ratu sing becik negara Mandaraka katon tentrem negara Mandaraka katon makmur kawulane padha sayuk rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane angka loro negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh mbuh mungsuh saka jaba utawa mungsuh ing bakal ngrogoti negara Mandaraka menika sami mboten wantun tegesipun kula sampun dados nalindra ingkang sae upami wonten kula mesti saged ngrampungi perkawis menika kanthi tuntas anak-anak kula wis mentas kabeh anak kula Irawati wis winengku garwa panjenengan anak kula Surti kanthi winengku garwa anak kula Karna anak kula Banuwati winengku garwa pun anak Prabu Duryudana nek anak lanang kuwi tumrap salya kula mesti mulang karo anak kula lanang aja gampang semindi marang panguasaning wong tuwa ning kulinakno bebodro dhewe sampun jangkep dados dinten sak mangke kula menika namung menggalihaken dhateng awak kula piyambak uripe salya kuwi sak teruse kepiye kula namung pados kepingin pados sangu kinarya sowan dhateng panguwasaning dat kamurweng dat nek wis entuk sangu sing cukup tumuli kula pasrah ngenteni jidaring pasti pantine salya menika yo manut karo panguwasaning Gusti Ngakarya jagat ning sadurunge kula menika ninggal jagat apa-apa wis temata negara wis temata kabeh wis katon kepenak disawang lek kula sowan ngersaning Gusti mangke upami titi wancine wis nekani niku ora kesandung-sandung ora kesrimpet-srimpet lakune. Mila bab menika panjenengan sampun ngantos duwa. Namung kula suwun niguh pertikelipun bab negari menika kedahipun kados pundi? Rama Prabu wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Rama Prabu. Menapa panggenipun badhe mrail-mrail negari Mandaraka menika tumrapipun paduka wanci Rama Prabu kedah adil. Ing samukawisipun kudu adil. Menawi boten adil sampun ngantos kula menika dipun sebut nalindra ingkang ban cindhe ban ciladan. Menawi kedah adil mesthinipun putra paduka menika boten namung menika. Kejawi kadang kula Yayi Rukmarata lan Yayi Brisrawa. Nanging estunipun ugi wonten ingkang gadhahi hak tumraping warisan negaring Mandaraka. Mangkene. Sinten ingkang gadhahi hak tumrap negari Mandaraka. Dunun pamunten. Kadang kula ing sawu jajar tuwin gumira tawu. Inggih menika punek kula sedewa. Menapa Rama Prabu mboten welas? Menapa Rama Prabu mboten nggadahi raos tresna asih dhateng Maja Paduka? Jernyatanipun punek kula sedewa menika wiwit lahir sampun tinilar dening tiyang sepuhipun. Tiyang sepuhipun sami seda, sudarmanipun binanjut dening panguwasaning dewa, tumuli ibunipun seda kunduran. Tegesipun lari kalih menika lolo. Lari kalih menika lolo. Wiwit cilik dimong karo Pandhawa, karo kakange telu, Puntadewa, Werkudara lan Janaka. Menapa Rama Prabu boten wonten merendra raosipun badhe marengaken boten ketang sekedhik. Negari ing Mandaraka dhateng ing putra pun nekula sedewa, Rama Prabu. Jagat Dewa Batur. Ya jagat pangestu ngguh, Nger. Matur nuwun. Jangan dika anakku lah yang mandurung yang mutakan dateng yang kengromo yang Mandaraka nadian persasat kaya cina coke yang bojro lungit ngantos sepriki ngantos kulo mboten kemutan dateng anak-anak kulo piyambak mongko menika kulit daging kulo menika kulit daging kulo kulo kelingan jaman naliko nalin dari ngestino binanjut dari panguasaning dewa tumuli adik kulo madrim naliko semanten sedo kunduran nekula sedewa nalika semanten kula gendhong tumuntenate kula janji nggir
kowe tadi bocah lolo. Kowe bayi wis ditinggal bapakmu, wis ditinggal mbokmu. Seksenono jagat saisine. Yen nganti sesuk kowe dewasa, negara Mandaraka ora ketang sithik kowe kudu melu ngrasakake kamukten. Aduh. Anak Prabu Mandura matur nuwun. Matur nuwun. Dene jengan dika ngemutaken dhateng ing Romeng Mandaraka. Malah sak mangke cetha bilih kula tetepaken anak kula nek kula Sedewa ugi kedah pikantuk mboten ketang sekedhik inggih menika negari Mandaraka. Nuwun sewu Rama Prabu. Anak kula ing Ngastina wonten dawuh. Sewu-sewu kalawatanipun ingkang putra Tadawa Dono. Menawi mengaten caranipun tengsipun Kanjeng Rama Prabu menika nerak pacak nerajang perbatang. Liripun Nuwun sewu setunggal. Menika sanes turas paduka Rama Prabu angka kalih menika atmajanipun ingkang rayi. Inggih menika pun Kanjeng Bibi Madrib. Mestinipun turas wanita menika mboten gadhahi hak tumraping negari Mandaraka. Menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka paring dawuh mekaten tegesipun negari Mandaraka menika mangke badhe bibrah tatananipun mboten badhe sami pitados dhateng pangwaosipun negari Mandaraka. Kula mboten matuk, kula mboten sarujuk, kula mboten cocok menawi jengandika Rama Prabu paring dawuh mekaten. Nuwun sewu Yai. Nuwun sewu. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang Rama Tadawa Dono. Nanging menawi pekaten menika caranipun sak mangke paduka Yai Prabu menika badhe inggih menika njlomprongaken dhateng asmanipun ing Rama piyambak dhateng juranging kanistan tegesipun satunggaling nalindra ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampunipun sumpahaken monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika sampun paring dawuh boten ketang sekedhik nakula sadewa ugi badhe pikantuk laladan negari Mandaraka nyuwun pangapunten. Langkung sae nerak dateng menapa sampun dipun sabdaaken menapa nerak dateng bernataning praja. Kula kinten sedaya dereng saged midhangetaken lan dereng saged ngawruhi babagan upatanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Akhiripun sampun nate paring sepoto bilih nekula Sedewa ugi pikantuk laladan negari Mandaraka. Tumrap kula saenipun babagan menika dipun jabel ning cara kula. Jengandika Rama Prabu tetep mboten maringaken negari dhateng pun nakula Sedewa menika langkung prayogi. Nuwun sewu. Menawi mekaten menika mangke upami para kawula mboten saged midhangetaken upatanipun Kanjeng Rama Prabu saya nanging Rama Prabu badhe pikantuk denda saking Dewa. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika badhe pados margi kasampurnan ingkang sejati. Inggih menika nglebur dhateng sedaya dosa. Tuwin tumindak ingkang sae kinarya sangu anggenipun badhe murut wonten ing kasih dan jati upami sak mangke samun titi wanci badhe mapan wonten ing Lokabaka. Nyuwun pangapunten. Menawi cara kula haulung entuk dendaning Jawata tinimbang entuk dendaning kawula. Nek entuk dendaning kawula menika badhe dipun sipati dhateng sinten kemawon. Nggih entuk dendaning Jawata sapa sing ngerti jer menungsane wis mudhar. Tumrap kula mboten dados sabab menawi cara kula sak mangke kula Sedewa menika mboten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Kula nuwun sewu nggir. Inggih sekawit kula mboten pikantuk urun rembak namung tumrap kula kok menika kula perlu udu penemu. Ya sengguni. Ning sing apik-apik wae ya sengguni. Inggih, inggih. Mugi-mugi dalu menika saged sae. Menapa sang klatraken dhateng patuka Gusti kula ingkang sinuwun penemu piye? Miturut kula menapa dipun ngendikaken anak Prabu Ngastina menika leres. Jangan dikong ngucapi sumpah menika badhe pikantuk dendaning Dewa. Ning nek jangan dikong menika kula nuwun sewu. Ngucapi dhateng menapa sampun patuka ngendikaken menika kula nuwun sewu badhe pikantuk dendaning para kawula. Dipun anggep menika nalindra ban cindhe ban siladan menawi cara kula aluwung ngoncati sumpah menika cara kula luwih tentrem luwih hayem perkara sesuk kudu disaur nggone wis ngoncati sumpah srana kudu nanggung apa ingkang wis dilakoni menika perkawisipun kalian para Jawata
urusan kali dewa niku tumrap kula luwih enteng tinimbang urusan karo kawula. Nek kawula menika urusan ing karo kawula, menika isih ngrasake sastra wirang, ning nek karo dewa niku sinten sing ngertos? Mila sumpahing sampun paduka ucapaken nalika angemban dateng menaden kula sedaya nalika tasih jejabang rumiyin menawi saking pamrayogi kula dipun terake mawon sinuwun sampun ngantos dipun leksanani menika langkung prayogi sinten ingkang ngertos mumpung ingkang sami mireng namung sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Datulaya mboten ngantos dumugi jawining parpatan menawi ngantos dumugi jawining parpatan menika langkung bebayani lho sinuwun sidhemadaning pasewagan. Nalika samangkene jangan takan manyanipun rek ora pati. Haryo sengkuni tinampi nata ing Mandaraka Prabu Salya. Dadosaken legek penggaling sanata Prabu Salya ngrenggahi kanyut nangka wardu. Kanyut ujare waganten wadu jare wakeca. Nginang durung abange durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tamping muni ose banabun amuk. Apa to kang dadi tarunane? Ora numancan saka karangke gajah medha saka wandilan. Kejawi namung sowanipun utusan saya negari Ngamarta nang ngabdi kinasih negari Ngamarta ingkang nyerepepeh nyerepepeh pindha soto matarangan karya jingak kang samya mulat jagat wajisan ngubur ora wayah tur jagat wilatal gawe kaget ora panglingi kirak petruk sowan ana negara Mandaraka lakon janur gunung katingaren pono kawan sowan ana negara Mandaraka petruk padha rarjo sakraptaniro pono kawan nyun mangapunten nuwun amit pasang kalimantabi tinebene ing lodoni dumawaing tawang towang sinuwun linepatno ing tulak manu lakar kalaresan kula abdi panjenengan pun petruk nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahabekti kula kunjuk sinuwun iya iya wis ndak tumpah karya bombong tiasing sun ora liwat pangestu ning sun tampan ana kula pundi nggo jimat paripim dayana ning asantosan paring maestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula sinuwun ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng lah kok kowe wis sowan lecak untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun, anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun. Mboten, kula rukun tetepan. Tetep manunggal dados tunggal. Lah kok Bagong le sowan keri. Endi, Gong? Kleru anjungan sebelah ya aku. Ceniningan kok kowe ora. Bareng tekan ngono lho kok nyenyet aku. Bun sing negara Mandaraka ta. Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun siwon Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala sowan kula tebih sakung rubeda. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka. Jagat Dewa Bathara ngatasé pono kawan kok tembunge gawe marem. Mengaten inggih. Pangestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Karepku nek sowan ngono kuwi lho Gong, omongane ora teng plethot lancar ketok nek anake Semar. Pangestumu wis sinau to. Ha iya. Pono kawan Bagong, pono kawan Petruk padha raharjo. Oh, sing dimatke aku sik ta, Dre. Pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula konjo. Pangestunipun Sinuwun Ngastina wilujeng. Bekti kula kunjuk sinuwun ya betul tak tumpuk. Pangestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe. Nene nggih kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk kandung kula mundur arjo samraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya. Pangestuku tampan ana Petruk. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ponokan Bagong mundur arjo samraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Yo yo. Tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk Kanthong Bolong padha raharjo. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjung. Yo yo Petruk, tak tampa pangestuku tampan ana Petruk. Nun nggih sanget anggen kawulin dadosaken jimat. Ponokawan Bagong padha raharjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena
Wilujeng bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat paripe. Ndayan ana ing kasantosan amawah ana kabagyaning gesang kula. Petro wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget. Sowan mongko tanpa tinimbalan gage. Yen pancen saka karepmu dhewe, kowe matur wigatine apa, yen diutus bapakmu, bapakmu duwe perlu apa? Nanging yen to kowe diutus pundenmu Pandhawa. Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petra? Matur sembah nuwun sinuwun. Kemarin kula ngaturaken tebah siti sekul binung kelim ron lopo. Ampun ta mbok pilih wonten tempatku langgen kula mujo aturna sumaduka Sang Nata. Iya ya Petra, ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa manduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing ngatasipun sinuwun Prabu Darma Kusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula? Kok sing diutus kula? Niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng negari Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes, lho. Tembungmu piye, Petra? Panci kula menika bidal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus sinuwun Prabu Darma Kusuma, nanging kula menika dipun utus rayine sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petra nggih. Merga sareng kula nyuwun pirsa, la kok kula Den, kok kula sing didhawuhi supados wonten ing Ngara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa ta truk wong aku ki tiba ragil?" Nek aku kongkonan ayoko, mengko ndak perkara iki ngabar tekan dindi papan, mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Wa Prabu Mandaraka, kowe matur apa sing tak weling, ngaten niku. Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa? Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa? Prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi tu nalika semanten tinilaring kangge Ibu Dewi Madrim kalih sinuwun Prabu Pandhu. Bocah niku dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petra. Nganti sepriki wis iso mukti ngawi bawa niku merga dimuktai karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem bantu aku ya truk, ewang-ewang ana aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para panakawan. Madeg ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Lin-le matur groyok-groyok, ling ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis, matura. Kanjeng Wae Mandaraka, aku mung pengen nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, Nekula Sedewa aja dikiwakke, Nekula Sedewa aja dikuwalonke. Mergo kabar iki aku ngerti. Nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowano, tanjihno. Tanjihno marang sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wae Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakange kuwi ora sembodo. Mesti ngonten niku. Janaka nggih ngonten niku wong lune ndeleke Ndara Janaka suwe watake ngonten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wa ing Mandaraka apa kakang-kakangmu ora iso muktekke
Kowe tegese ngias karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggat to aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawios dening sinten kemawon. Kula matur sinambi Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak meng ngapus-ngapus tok saiki nek ora meng nyata didelok upamane sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu di sertifikate nya. Petro iki aturno anakku nekula sedewa. Iki lemah iki kon dadi darbeke nekula sedewa wondene sertifikat iki men digadekke Bagong biasane ngono kuwi nek omong. Wis ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora, ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Eh mbok menawa butuh dit? Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit kuwi apa iki ratu e, Gong? Ratu ki sosok ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngene kadang ora iso kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe ki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, waton iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun, nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo ngoncati sumpah sing wis dikentikake dhewe niku mboten apik. Cekap semanten atur kula. Menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadhong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Saryapati ing Mandaraka. Jagat Dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh. Kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun uga pertekelipun jenengan dipun anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama. Menika margi ingkang langkung prayogi. Gandheng samangkene kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk Kanthong Bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa. Panjenengan patuku anyar Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka. Sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa. Samangke menawi jenganti kok mboten peparing, wah, kula nuwun pangapunten. Setunggal damel gelo manahipun putra Nakula Sedewa angka kalih. Dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Dene nalindring Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika gampil. Anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipun utus dhateng pun Nakula Sedewa babagan negaring Mandaraka kula ingkang badhe paring wangsulan kalian Petruk Kanthong Bolong Rama Prabu. Caca muntap lair kina tap duka yayasine pe Petruk kocak mundhar antir hitep nyomangolon coko wadanani rombaranang ing Pedro. Lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Yo. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula? Ha kuwi ingkang bakal weni mangsulan karo kowe. Babakan Nakula Sedewa kare kepengin ngrengku negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Saryapati? Aku ing menawa dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor nem piyambak mriku dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem. Aku sing mangsuli kowe ora gelem nopo? Ucapi Duryudana ora sapa tampa. Wala keras iki kok. Engko malah kaya ngene. Wis, nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah truk yakin. Asli wis to arep kowe nganggo pawadan Ndara Nakula Sedewa niku wong lolo, Ndara Nakula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsu ratu siji iki wis tenan, wis pait. Iki ora dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau.
Sugih sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong, lambine iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu, nesu atandangane. Tandangi piye? Maksudnya ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok kan. Kok karo aku barang iki aku ora wani kok. Walah piye ya wis berarti aku rasa omongan. Kok rasa omongan ora bedro. Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun. Kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Nuklustiwa. Kondo pripun? Yen to Nuklustiwa ora bakal entuk kanan negara Mandaraka. Mergo kudu nyawang karang kahanane, dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka. Angga loro dheweke amung putrane kadange Nalindring Mandaraka. Tegese ora entuk babagan negara Mandaraka. Mula kowe bali, ora usah dadak wani harus sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, kowe bali ya. Oh nggih, nggih nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal masilan, kula tak masuk ngantos sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndara nek kula sediwa nek napa sing digendhekake Ndara Ngestina menika minangka badal wakile sinuwun Prabu Salyapati. Yo. Yen kula sedewa ora trima ana adu arep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit jenuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petro Imanyan tak pikir-pikir kita ini omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petro niku mengke matur kali Ndara Nekula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndara Nekula Sedewa niku siji wong cringos. Loro Ndara Nekula Sedewa niku ora ndiat njaluk menggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petro wangsul nika mergo Petro wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke. Genahke perkara apa? Niki wau. Wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya sing duwe hak menehi jawaban ning Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kali kula. Wong sing duwe wae meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene iki kok bener anu lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangan iku dua asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol iku dua asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Wakai Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Ndara Nekula Sedewa. Sewan tengersane Ndara Nekula Sedewa, Ndara niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis, satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok. Arep sambat karo kakange malah didukani, anane mung do rangkul-rangkulan nangis, mbangane Bagong roh, Ndara kula do nangis, luwung Bagong sing kudu iso nentrenke atine Ndara kula. Jagat Dewa Bathara Paman, wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Nggih, sanggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah trewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyela-nyela, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe.
Aman. Ngenten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan nggir, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten, mboten ajeng lunga. Bagus. Wonten dawuh. Yen ora lunga tekesi kowe wani karo Duryudana. Lho, nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Amma. Kula ya bener, mergo kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salyapati Mandraguna. Mandaraka. Mandaraka. Saking mempengku ya kleru. Aku anake mantu, luwe-luwe anake mantu. Ngono ta? Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak mung Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapaken dasaripun leres. Panjenengan wayahe pawadan menapa-menapa tartemtu kawon, tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewilangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Ah, iki lagi arep kondiang aku. Di streaming ta iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah. Adu argumen karo Bagong. Argumen ki apa? Argumen niku napa? Mbah. Aku ki iso omong ra iso jelaske. Iso maca ning koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduk ya omongane Bagong. Paman dos pundi pun lenggah mawon ingkang sekeca. Kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh. Nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong, wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adek-adek lho. Ratu nek ra duwe adek-adek mung rubo-rubo gedhang. Sing kene ambruk rono sampeyan ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampeyan ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekula Sedewa niki sampeyan kudu iso nengahi ora mung sak penake dhewe. Duraku kok ngomong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kok ngomong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekula Sedewa? Monggo aku wis kebacut sumpah. Ah monggo sampean aja nglintati nglincati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nekula Sedewa niku ya langkung apik, luwe becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan sawujajar bumi Latawu nggih. Yen to apa ingkang ature anakku Nekula Sedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nekula Sedewa. Nah, ngono ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Yo. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathok nek wis ana trontong-trontong sulake pepadhang. Yo. Sampun nggih sinuwun. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patih mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya ya wis ora kurang kepenak. Sinun Mandrala nyuwun nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madangke kahanan iki kali Ndara Nekula Sedewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ini dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati.
Den. Apa? Ini lho hartane Ardawa. Endi? Niku semampir teng Gensak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah, ora malah dijukuk dhewe to. Ala ora apa-apa, ngatur mawon nyuwun pamit bareng. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Bagong. Anak mantu yang ngestino ketinggal gorek lenggaipun tuh beli majeng ngersanipun yang roming Mandaraka nggih Rama Prabu dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kalian ingkang putra ing ngestino pun Duryudana lan kula menika sabtasih dipun anggep putra mantu rampunganipun perkawis nekula sedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra ing ngestino menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra ing ngestina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadyan amung sapra dikanggosa kalih. Saning Bathara Wayaktur jagat. Eh, Radar. Lah kota siku merangsang kados mekaten penggalipun Yai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negari Mandaraka. Kula apal kaliyan watak wantunipun anak kula mantu Ngastina. Tanpa dinamung badhe ngubar mawi peperangan negari Mandaraka, badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupiya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe njagi dhateng kamantunanipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lungguh. Nggih, kula sampun sepuh Rama. Petangan tartentu dawah wonten ing petangan ganep. Syukur menawi kula mekaten karno lunten maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Jejekno marang adeging nalindraing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka menapa sampun paduka dawaken bali kula candhi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong menika pono kawan kula piyambak kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun menapa pono kawan kekalih menika Kanjeng Rama syukur yen to panjenengan kaya mengkono kaya wis paripurna pasewakan ingsun bubarake kawono ngestaken dawuh ingsun kundur ngedhaton karno sembah kuwi ngendhalaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka kowe mau dadak keri ngopo iku aku iki wong ketoke berpendidikan ning gur goblok goblok piye kowe namen diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi sinuwun Mandaraka merga negara Mandaraka kuwi kagungane sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petruk kowe bali kok mule. Lah terus kowe ning kono ngopo? Lah ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus, ae pokoke tak waneni terus aku metu njobok ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa watake wong Ngastina iki nek dicenulani rembuke mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane? Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nek aku gelem lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja to. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal katrimane ning urip. Katrimane ning urip. Sak suwene iki aku ndelok ki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mengsuh Kurawa iki arep tok nggo menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngias karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, wani. Tanpa aku, kowe minggat to rasane gak ngene aku. Ora tok ewang ora masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titen ana. Walah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang ki mung antri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersane sing gawe urip.
Neng serku aku mbelani Raden Nekula Sedewa. Kae cah lolo, kae cah randuwe bapa, randuwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong mbelani cah lolo, mati yo langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono, Pak. Kuwi ujaring para pranata gomo ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi, aku tak lunga. Wis kana mulya. Sudah sembodo ora. Dikongkon karo Nekula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisini-sini. Tru. Kowe mulih tenan wae? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa, bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to. Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok ndelok kelangan piye? Wis kono-kono ana, ora caturan. Kamu ingat ana? Yo. Iya. Bali yo Bali. Tru. Hmm. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok Bang ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge ku njaluk bantuan. Ku jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan bondo donya nek iki bantuan tenaga. Wis, rasa kok kan omong. Nek butuhe kok rasa lunga. Kowe peng takon delok kridane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya. Sing teko ora ming siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki ming siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho, ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartamarma. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok kaya nanggur? Ora. Kok nanggur wae Putranata iki ngombane-ombane anggur. Kae kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe wis sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngias karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkul Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu kuwi ming batur kowe ming gedhi bal 27 kowe elek nyolok mripat kowe ming kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina kowe iki ora ngilo karo gedhokmu ora nyawang karo kahananmu. Sik ma ora waton ngomong kowe. Gong basa. Basa apa arep gelut kok basa. Rasa basa bola ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngunake Bagong gedhi bal 27 kowe elek nyolok mripat. Mong kere, neng aku rak menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe. Kowe nganggo sandangan apa nang kowe iki kudu menungso, kowe iki blasteran. Blasteran opo? Bapakmu pendeta, mbokmu? Wis kok, Gong, ora gawe masalah. Kowe minggat wae kana. Malah ngegol-goli kowe iki. Kana ana minggat kana. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blasteran, kowe iki anak durna mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis aja tomo jotok teruske. Kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nanti. Bali neng Negara Ngamarta kondo karo Nekula Sedewa. Yen ora bakal entuk sithik wae Negara Ngamarta. Aku gelem bali, nais gemlundong sirahe Bagong. Mudar tenan kowe wis tak tinggal kok. Hm?
Dok. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo kartomanmu. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkep. Iki mergane patimu. Panggal tak ayoni legane ati. Semen tangan kurang ketok ya. Truk! Nyerah aku. Nyerah piye? Biasanya ini ada perang aku delok wayang kaya. Nggak, delok aku barang ke wayang kok. Delok wayang. Karena tangannya ngene kiki kono langsung geletak ono. Gimana aku ngene kiki rang keneng ya. Namun tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe bae. Nah, rak tenan to. Sembodo lah. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngemati saka kadoan. Iya. Kan aku sing perang. Heeh. Ra urung ya aku sing temandang gong. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya. Terus kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki nglelang dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke kok tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece kowe tumpe HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora, yo nganggo ngono aku. Oh iya. Mbo kirim ke aku. Lah ngirim ke liwat ngendi? HP-mu mung 3310 kok. Ya engko dikirimke di after ya, Gong. Hah? Di after terus kirim ke aku. Tak pajange neng apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak afterke. Iya, iya. Nonton baik kowe. Heeh. Petruk ini kira aku wah edan tandangnya mari kiden mati ora iso. Apa? Ora apa-apa. Mati we. Awas gong oke. Mocer. Tra. Ora tekan tangane we. Mati sing aku krocok tumbak ora kelakon mati derajat topo parang
kudus, kudus, ora. Iya, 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 ora. Iya. Ora keneng, ora keneng. Ayo, ora ngono ngono. Iya, iya, iya. Ya, pokoknya anggere aku frigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku banyak. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus, udis. Iya. Woi. Iya. Iji. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka kuwi ming-mingo ngene iki sit ngono iki. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Heeh. Aku ya kerep sok mingo ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe wis tumpan nek ngono kuwi. Oh, udus, udus. Bapak lu ngata apa biang meteng tua tes tes dadia banyu mana aku wong suci ora tau colong jupuk kowe ngenangi wong suci panah tumbak ampua dari tumbak rongsoan ayo pulang ngapa dadak udus udus wong iki kebikabisane dhewe-dhewe. Piye mau kowe? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga ta apa biyong neteng tuwa tes-tes dadi banyu. Pinggir. Tak praktekke kudu mandi. Oke. Hop, bapak lunga biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lu ngata apa biung meteng tua tes tes dadio banyu terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi yo. Mandi. Bapak lu ngata apa biung meteng tua tes tes dadio banyu. Gong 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 op op op. Gecak. Op. Petruk wong suci. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk. Ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh ngenangi wong suci, tumbak ampuh ngenangi wong suci. Dadi tumbak rongsoan, dadi tumbak rongsoan. Ayo balik. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bareng tolong ndok bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Wah, loro banget le. Loro tumbak kon ra loro. Iya, amuk dalur ayo terus ke le perang. Yo yo, ayo amuk sura mlata, saya ora tahe panjen poso. Ah, Petro nggih. Ndara Dursasana ya. Gleleh kowe. Mundurke Kurawa pirang-pirang. Trundulu, trundulu. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora meng kowe Bagong sing baku abondo. Ora ngilo kowe men derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan jaluk mati meruput kowe le. Ayo, kowe paku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur, wani wae. Mung semaur kok ora wani. Neng kene tentokke. Kula lho sampeyan sing bakal tekaning pati.
Go, ayo. Waduh, aku kok malah matratam. Barang digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku. Sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani mati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani mati? Oh manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan mangan tem sik yo. Kowe ra kendel tenan saiki, kendel wae. Oh. Mburi apa piye nyo? Ayo. Nggon dodo wae nyo, ayo. Padhake ora. Nya. Ngopo iki? Tolong dicukurke rambutku. Bagong edan ra. Ngantem ya mudar tenan wae. Nyo. Wedi marep tak mungkur nyo. Loh. Ben ngarep kok nyo. Ngono kendel ya ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nyo ayo. Mburi kok piye ya ya. Kaya aku iki lho nyo. Iya aku ya kaya kowe nyo. Ayo tak kendel kaya isin ayo. Ayo are ngapa ayo. Mburi kok piye nyo. Mburi ya mburi nyo. Pajake ya ya. Oh tut ayo. Beres ngono ya modar tenan. Loh, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya. Yo. Pecah siramu. Mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk, matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Yo wis. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mudar tenan. Iya, ge wis. Wedian. Mumet ora? Mboten. Pet-petan? Mboten. Kaya dipijeti perawan. Waduh apure diantem kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya. Pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, mboten tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasane dadak bupak pisan nglekar percuma. Yo kene. Lho iki digawake iki, lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Eh, napa sampeyan ora isin diprisani piye ismene akeh kok ora gelem gentenan ndombatin. Wah, dursana iki jebulna jireh. Dursana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo mutar tenan iki. Yo, ngati-ati yo. Wingi bar tak ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah cangkeme kowe. Kuwi jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong, ya ora usah ngomong terus bers ngono. Nggih. Semela. Oh kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semilah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya ya. Mit nggih. Ya. Ha ha ha. Sopo kae kancamu sing mak? Oh ngono. Wah keprok watu ndase kowe. Nang bentarane mumet kok malah. Weh. Oh cah ora duong ora. Pisan gas yo. Gas. Ah iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing glitase. Kuwi sing kalah. Ha nggih. Nyo, eh. Kula. Oh iya ning. Lali aku. Wah rame ya, rada sudul ning antem kekuatan kowe. Wah. Eh, yung aduh ora. Ora seru-seru, narik ora banter-banter dadu lemah e. Ya ngapura orang saking mempenge kok ya. Riki, ya. Ora apa endi wong e. Iki. Oh, berarti wis buyer aku. Kene bisa gas yo ngati-ati ayo nggih kok sikik arang tadi toto-toto
Ini auto-auto-auto barang. Ayo, yo, siap, siap. Kok oh, untuk bendungan ini? Ini nyilai bakul degan ya. Ini bakul degan, bakul degan. Mudiar. Nara dipisan Bagong. Dur. Kok ngeletak ini ya? Wah ngampuh kok ngeletak. Ayo. Wis pindo loh, truk. Wis pindo, gendenan aku. Oh, hei. Matane, wuh. Lek to, lek dengkulmu atas ora. Ora ngematke Petruk apa sengkune. Luwe. Luwe-luwe cah edian. Ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju apa rasata Kurawa sapa sing ada yo. Tak takoni ne. Ora basa karo ora usah basa nang peperangan ana basa. Sing ngakon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing ngakon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati kuwi jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguna. Aja meng Kurawani, ayo. Amuk Suramrata, Suramrata. Sing akon mule Bagong Prabu Duryudana, piyaine ontekan kene. Ajangi jembar. Aku aja minggat, Dik. Waduh. Bagong, wah Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ya Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe ndrantal aku. Ayo tra mlayu. Mule nang negara Ngamarta nek ra mule gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Jeniningan matamu meripatmu sing ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petruk. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa kowe Bagong? Manu muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petruk. Nun. Kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong karep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir. Iki ne negarane sapa? Ini kini negara ini bolot diwawai sakarmu kamu gawe geger ini kini negara Ngamarta sakarmu jenatannya kamu ada kawan negara Ngamarta enggak ini kini Mandaraka ini papan lenggain Kanjeng Rama Prabu Salyapati kamu pepunden enggak kok kamu gawe geger diwarai sing marai coba Kurawa ya Gong orang itu Gong tak antil ya Kurawa Kurawa ajeng mateni kula ajeng mateni Petro. Terus nggih kula lawan sing jeneng menungsa
kula niku menungsa e sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh. Ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa, nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Prasata Kurawa, nadar kula kuwi watak yang kro Budi Candala. Ning Kurawa ki pepundhenmu dhewe. Ngertos, ning kebangeten aku ora oleh sumbar. Lho, kebangeten piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petruk. Ora bali Titenana, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaranku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku maratua Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok mengkowe. Sapa sing arep wangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna arep wangi. Tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, non. Sing muni ngono ya. Lho sinten meneh sinten Prabu mboten sinten Prabu Duryudana? Mbok yakin sumpah. Ora bakal kelakon iki Prabu Duryudana wani nantang karo Nata Mantra Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten kan, wah, tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngopo ae? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngopo? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana, kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti sinuwun Mandura kae engko ki ngenahke karo Prabu Duryudana. Yayi. Yayi. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku yayi. Iki aku ngomongke kono kok. Yayi. Menapa paduka ngendika nantang kan karo kowe Mandura. Terus Prabu Duryudana sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedhu para dewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Weh, semana dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing lakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, ora usah gawe acara to. Slamet, slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentuke detuke banget dit iki. Mesti mbelani aku. Nggih, Mas Eno, nggih. Heeh. Oh. Andani ngayal kok kowe. Santai wae, ora usah kuwatir. Cawe diane kaya ngono. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiku ngadiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura iki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Oh, Prabu Duka, Duka sawangi menapa? Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan mantun nyumbari kalian kula? Kula mboten nyumbari menapa-menapa. Lho namo ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak. Sanjange Bagong matur kali kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Eh, nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit ngetan ya lho. Bang. Hei. Sampai jumpa. Kaose diober-ober ngene kok sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan sultane bawana Bagong ngedu karo Baladewa. Oh, Prabu. Petruk ketawangsul. Mangger piye? Mboten antes kula menika mbelani dateng Petruk. Mboten antes kula menika mbelani dateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dateng Nakula Sadewa. Nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedadipun utamekaken. Nekula sedaya menika lare ingkang alit dipun tilar dateng tiyang sepuhipun bocah lolo.
Wonten pamuntun. Eh Prabu menika kirang menapa? Ngestina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun sugih Nalindra Bandha Bandhu. Sugih Bandha panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Brana Picis, sugih Bandhu panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Bala, sugih Raja. Kenging menapa? Lah kok ngeling semis sanget panjenengan melek dhateng negari Mandaraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun. Nek kula sedhiwangipun badhe nyuwun mboten kitang sekedhik negari Mandaraka. Menapa mboten ngeling semis? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye, Ratu Ngastina? Lah kok sampean men tolong dika kaya mekaten? Selagine Bala Dewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mesine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentala matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentala? Nggih. Nggih, pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Lho. Nuwun. Bapak Prabu Baladewa ketah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nek kula sedaya entuk negara Mandaraka aja mung sethithik yen perlu sakwutuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane nek kula sedaya Paman Pandhu Bibi Madrim kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakai Nalindra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye terus akhire? Kok pancen setan. Kuwi mau ngopo ngepit golek Indomaret. Waduh. Tuku apa? Tisu basah. Keringat ki nak dilap go tisu kering ki kelet neng cengel. Oh. Do kelet-kelet ya terus. Leni diri angel ya geng. Pitro, nun, aku percaya. Pambudi daning menungso kawasa bisa meneh kepadang yen to entuk kanugrahaning Wang Mahanasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sewijining bab ingkang mokal kelakone nanging aku percaya bola-bali Pandhawa kuwi nglakoni lelakon ingkang mestine ora ketemu nalar kelakon nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah mesti kaning Bawana. Nggih. Bali yo barengipun kabeh iki aja wae kandhake kula Sedewa ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukane Ndara kula Sedewa. Wong niki ora entuk ngerti ndara perku ndara Janaka kok wis to manut karo aku. Yen kula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yang dipikir karo gerangane mesti lakon Petro. Aku percaya karo adik-adikku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula ditukani ndara kula Sedewa kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbuh aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu. Ya Prabu Durdana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi niku. Wong ngomong kaya tru. Ora, wis kok rasane gawe masalah to. Ki wis tentrem kok senengane. Omong ora? Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku mulino ngapusi. Bali yo, Tru. Nggih. Nyuwun pamit. Sing ati-ati. Nyuwun pamit nggih, sinuwun. Sing ati-ati jaga cah cilik. Bali yo. Nuni nggih. Langsung jujur ngamarta wae terus. Ha iya, ndak dukani dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo Pundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa Sinuwun Mandura tanggung jawab kok nggih, Den, nggih. Iya. Nek ana murinane nek kula Sedewa mergo kowe matur karo Pundhen Pandhawa, kowe omong aku ngono terus kula Sedewa tak senenane. Oh, nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pareng Sinuwun. Iya, kono kawan Petro. Pareng nggih Sinuwun. Iya, Bagong sing ati-ati. Sawetara anggone ninggal kademangan pandan surat
nggone pun kakang kelawan sira Nyai wis padha sarembuk kepengin nglakoni tapa ngrame tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih ngibarate yen to tanganmu tengen mulungake tanganmu ki waja nganti weruh nanging nganti tekan dina iki kok durung ana tandha-tandha Gusti paring berkah kelawan awake dhewe nggone saben dina tansah nenuwun marang ngersaning dat kang werweng dat muga-muga maring ana dalan padhang nggone aku lan kowe kepengin duwe momongan iki piye Nyai wis sabdo paraneska kademangan pandan surat teko durung untuk tandha-tandha Gusti paring wengo tumraping awake dhewe Nyai. Nuwun sewu Nyai. Mbenge sampun gresula kados mekaten menika. Pangresulaning penggalih paduka menika namung badhe anjurung. Anggen paduka nggadahi pangesin wen panyuwun menika kala wau tumunten badhe dipun tampik dening panguwasaning dat kamurweng dat. Mestinipun lampah priatos menika kedah pasrah lila lair batin. Sampun ngantos anggadahi pangraos gresula miwah sampun ngantos dipun petang dangunipun pinten candra ngantos pinten warsa kedah linampahan kanthi ikhlas menawi pendak-pendak kendel namung gagas perkawis kok nganti tekan semene durung ana penganing dewa kok nganti tekan semene durung ana penanging dewa kula nyuwun pangapunten panjenengan menika nuwun sewu lair batos badhe nglampahi prihatos menapa mboten kula tak nyuwun mirsa lho lair batin to ya. Wong sing jeneng duwe niat momongan kuwi aku, mestine aku duwe niat lahir batin kepengin duwe momongan. Ning bareng tak rasa-rasa kabeh iki lupute ora kok luputku, ning luputmu. Patobat-obat lara tenan to. Wong nyatane wis lunga saka omah. Wis niat prihatin kok panjenengan menika tasih nglepataken dateng kula. Lho iya, luputmu. Nyatane ngibarate aku kuwi nyirami lemah ingkang cengkar. Aku nandur winih ana lemah ingkang cengkar. Wekasan winihe ora tukul kuwi merga kowe nuwun sewu. Kowe iki wujute lemah-lemah sing cengkar nini. Patobat, Pak Benyamin sampun ngendika ngawur. Wong nyatane pun kula mriki mboten gadhahi turunan ingkang tegesipun mboten kagungan. Putra sedaya kadang-kadang kula Mbak Yuwadi menika yo anake bebranakan pirang-pirang. Mila menawi dipun penggali kula menika yo wujudipun nalendra ingkang utuh menapa wontenipun mboten badhe kekirangan setunggal kemawon. Malah sak mangke kathah umbyaing para kawula kademangan, kathah umbyaing para kawula sing nyebataken dudu sing wedok, sing cengkar, ning winihe sing gabuk. Dasare wis tuwa. Patobat-obat panjenengan menika sampun sepuh yo ngepek. Kula mongko panjenengan menika yuswani sampun meh 8 dosa. Kula menika nagih lagi kawan likur. Rayo tebih sanget to. Ngibarate kula menika nagih grengseng-grengsenge. Panjenengan menika sampun loyo sampun godhen gadhah kekuatan terus iso duwe anak piye coba? Ming pisanan wae le grengseng. Kaya ya-ya oh. Ning bareng atobat-obat mboten sakalo critosaken mboten sakalo critosaken. Kowe munggah tenanan bareng anu mak glundung. Ora ana apa-apane. Wis, kowe nek ngundhom ana kaya ngono iki atiku terus lara. Atiku terus lara. Wis ora usah dadak ngundhom ana sing ora-ora nini. Wis, ayo ditutuke. Ora ketang awake dhewe kuwi nasak telenging wana munggah gunung medun jurang. Wis tak tekati yen Gusti ora paring wengan srana nggonku duwe anak karo kowe, ya muga-muga kowe karo aku nemu anak ana ing dalan iso diangkat dadi anak pupon, dadi putra angkat kang mangkono iso nyambung sejarah awake dhewe nini. Menawi ngaten kula ngomong kandhel kersa paduka panembahan ayo digelak lakune. Golek srana kuwi ora mung mandeg mangu kaya ngene. Monggo, monggo Kyai Demang kula dirakem monggo sing ikhlas yo nini. Panjenengan nggih ikhlas yo ya. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu
sampun keparang terdak wonten ing Praja Ngamarta kawono pun Yayi sampun dados kewajibanipun yang ngeroko ing Dwarawati anggen kula tansah tepi dhateng kewajiban menawa dados sing para kadang Pandhawa inggih kok Prabu malah sak mangke panakawan sampun keparang sowan sampun paripurna anggenipun sami gegojekan ah kula ngaturaken bendi kula kunjuk sinuwun yoyo Kakang Semar ndak tompo kula ngaturaken bendi kula kunjuk sinuwun yoyo Petruk ndak tompo kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk sinuwun yoyo Bagong ingsun tompo panakawan boyo darunane dene katon rengu kang dadi pasuryanmu panakawan mligine Petruk mbok menawa ana bab ing bakal silaturahmi marang panjenengan ingsun piye kok wis gawe sasakokan penting sing langsung matur wae apa perlune nyuwun pangapunten nek wonten patatur kula diagung pangaksami sinuwun iya ya panakawan estunipun kula mboten badhe menapa menika wonten wigatos kan sinuwun Prabu Darma Kusuma namung kula wonten perlu kanen sinuwun utawi ndara nekula sedewa lire kepiye dene sira matur kaya mangkono gacarios kula dipun utus ndara nekula sedewa sowan dhateng negari Mandaraka namung badhe nyanjiaken ndara nekula sedewa nalika semanten cariyos kalian Petruk menawi sinuwun Mandaraka Prabu Salya sampun nate sepoto duk nalika sedanipun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim sedha kunduran nglairaken ingkang rayi kekalih bayi dipun gendong dening Prabu Salya tumunten paring dawuh gandeng bocah lulo sesuk mesti bakal tak paringi kanugrahan wujuding sapirangan negara Mandaraka ben kinarya mukti anake adiku Madrim ngaten menika nalika semanten Ndara Nekula Sedewa mireng menawi pura putra mantu tinimbalan wonten gari Mandaraka tumunten utusan kalian kula supados nanjihaken babakan warisan negari Mandaraka badhipun paringaken sinuwun Prabu Salya dhateng kang rayi kekalih Ndara Nekula Sedewa sinuwun. Om Permara remang swamya ngambreng. Om kadhi karna ning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kondo wasrat mojo leng-leng lalu mangulati wah Dewa Nekula kula wonten dawuh ka Mas iki kula wonten dawuh ka Mas harapatan dino sabang kurang ngerebuk perkara negara Ngamarta ning ana bab sing luwih wigati majuwo majuwo Nekula Pastiwa majuwo rada caket dene panglengeng yo mangu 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 kong barwisan yen kowe mirang-mirangke karo derajate wong gerak Petruk cetha matur bareng kakangku ya mireng aku krungu Janaka ya mesti krungu malah kadangmu Ndarawati ya krungu Kresna kakangku ora bakal katalumpen Sedewa epeh temen gedhoamu wah ora nyono babar wisan kowe cilik tak lelidik, kowe kuncung tak mbok nganti gelung, saka jabang nganti celaprang. Apa isih kurang kamukten sing mbok rasakake? Apa isih kurang kanikmatan sing mbok rasakake? Teko kowe dadak ngemis-ngemis ning ngarepe Salya Mandaraka. Sing jeneng Prabu Salya kuwi kelatuk yuswa, kowe sepuh. Upama dheweke ngucap tunalika kowe isih bayi, mbok menawa kasurung
gonmu duwi gone ndara duwi rasa welasase wekasan gone ngupata ngri sumpah ora kapetung nganggo nalar sing ganep kena apa dadak nanjike kena apa dadak nagokake. Wah, padha karo kowe ngilani dadane wong tuwa-tuwa, wong gerang-gerang sing ngomong karo kowe. Sikil dinggo sirah, sirah dinggo sikil. Aja nganti kowe kasangsaya, aja nganti kowe kekurangan. Ning tenemune uripmu isih kekurangan. Kebukten kuwi dadak ngemis ning negara Mandaraka. Aku ora sudi duwe adi kaya dapurmu. Ora minggat tak gecek dasmu nang kene. Kudoro niku mesti ngoten. Napa sampeyan ora salah? Sampeyan unek-unekke Kang Rayi nganti brebes mili klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo Satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngumpuli marang panguasaning Ratu Ngamarta. Sampeyan larani atine adi sampeyan sing wajibe mangrangkul, wajibe manggendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sapa. Kula tuntutane. Jan. Doro, opo? Kowe kok ora pisan ora pindho mesti kaya ngono to. Kabeh lakon ki ra iso ditimbang, dipetung nganggo nalar sing ganep. Lah coba aku tak takon karo kowe nek nganti kagol kok gelan atine Sedewa. Mutung atine adimu lanang, wekasan ora gelem bali nang negara Ngamarta piye? Ora bali yo ben. Wah, nelak kudis. Nembung merana-merana jaluk kamukten apa gerangane ora iso menehi kamukten karo bocah wingi sore. Ning tembungmu ora kaya ngono kuwi ora usah dadak mulang karo aku. Lho. Ora mulang karo kowe piye? Yen ngono kuwi wis ora kena dilekke karo Nata Ndarawati. Ya wis nek ora kena dilekke ya wis. Aku wis ora bakal omong apa-apa karo kowe. Wangune kowe wis dadi wong pinter, wangune wis dadi wong limat, wangune wis dadi wong ora ana sing ngembari marang panguwasaning Werkudara. Ya ngono apa piye? Ya ora. Kowe senengane kaya ngono Arjuna, punten dawu. Diawata-wati adimu Werkudara aja negake Sedewa. Yo. Wadananira layu kumeku cemrah nyomaratani kula nyuwun ngapunten nggih Den merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo pitung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki kula nyuwun ngapura. Sok meneh nek diweling daramu kuwi ora srogal, ora sak
penake dhewe. Kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon. Wong kok kulino sembrono. Gong, kok aku ya, Gong? Padahal sing ngojok-ojoki kowe lho. Aku kan mung ngojok-ojoki. Aku kan ra ngopo-ngopo. Iye nek tahanan kaya ngene iki ya rasakno, rasakno. Mau di utus daramu Sedewa ndara nekula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lekmu matur nang negara? Ngamarta. Kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta iki Lenggandara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa, Ndara Kresna ngerti nek kakang-kakange kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang ngendi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora istae lek kita tro. Ora sembrono nek omong. Lah kowe ngeyel kok kandhane. Kanane dadi kaya ngene iki, kanane dadi kaya ngene iki mergo kowe. Kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, iya terusna, terusna. Ngangge ana kesempatan malah sak ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge iki, Pak? Embuh. Arep tok arani werna-werna, mesake Ndara Sedewa. Ya mir. Mama bapak ini nganti sirah disirah dinggo sikil, sikil-sikil dinggo sirah. Mang mergo Ndara iki wah kowe iki kebangetan. Terusna, Gong, terusna ora apa. Wong ki ngunduh wae pakarti sapa nandur bakale ngunduh tak tebaske. Oh demit ya. Ora arep tak unduh, mateng langsung tak undangke bakul. Eh sengara ngunduh. Eh Den sabar, sabar. Ora ono dalan sing prayoga Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati. Ampun cremongan kaya ngoten niku. Mboten apik. Kula nyuwun pangapunten nggih Den. Petruk ora dadi ngopo. Ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas. Mung aku njaluk keterangan terus kok kowe nggih. Apa ana pangendika saka Kanjeng Prabu Mandaraka sing maring dawuh dudu sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina. Wah, jan. Kaya rumangsane Mandaraka niku kagungane Ndara Duryudana. Sedewa itu aja kok mung sakpro 32 kamukten negara Mandaraka. Wutuh tak meneke. Sedewa nek iso ngaturke bukti. Buktine apa Petruk? Kudu nganggo seksi. Ingkang Rama sinuwun Pandhu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madre menapa mboten angel digayuh niku Ndara. Kakang Semar piye coba? Aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene? Ah. Ampun dianggep niku pepalang. Sing tuwajuh, sing madhep mantep. Nek niat ampun ming niat tok, ning tekakno tekad, mergo tekad niku pok ing karep. Wong niku nek wis tekan tekad, bab sing ora iso digayuh, iso lakon dipun gayuh, Ndara. Ning kepiye carane pasrahke marang arbaning Hyang Mahanasa, Ndara. Kan sing langit kelap-lapaton klirekin saking risang mawe gandrung nuwun sewu menika teka wonten piyai sepuh ing nyandang cara kabramanan panjenengan sinten Raden kula menika sanes brahmana namung kula menika wujuding Demang saking Pandan Surat nami kula pun Demang Sukma Lenggana. Sukma Lenggana inggih. Ingkang ajeng menika sinten? Ingkang ajeng menika semah kula. Oh, menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden, kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Panjenengan sinten? Kula pun Raden Sedewa, kula menika wragil Pandhawa. Inggih krana sampun mboten nggadahi pengajeng-ajeng tumrap gesang kula. Kula sampun dipun tundhung dening kadang-kadang kula para Pandhawa miwah
kula ugi mboten kasembadan nyadong kamukten saking tiang sepuh kula nalindring Mandaraka. Mongko nalindring Mandaraka tiang sepuh kula menika Kanjeng Prabu Salya menika sampun nate prasetya bilih badhe maringaken kamukten dhateng pun kula kaliyan kadang kula sepuh pun Kakang Mas Nakula. Nanging jebul pinanggihipun kedah wonten seksi dene seksinipun menika tiyang sepuh kula Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madrim ing sampun boten wonten. Lah rak mokal kelampahanipun. Sinten den? Kakang Semar iki ana Demang ing ngus kladuk yuswa karo garwane merpeki karo aku. Sing pundi? Lah kuwi sing tuwa kuwi. Sing sepuh nika napa? Iya Kakang Semar. Maring gaya tenan. Aku nek duwe mripat kaya Semar awas ngono iki. Sing ngendi? Sing niku, sing kae, sing tuwa kae. Kurang ajar to, Bagong. Barang sing wedok kok di ngono. Mambu parfume aku seneng itu. Bayang aku wis werna-werna. Kula kedah kados pundi? Nuwun sewu. Sak menika ngaten. Kula menika nglampahi tapa ngrame. Kula menika kepengin gadah momongan Raden. Syarat srana ingkang dipun dawuhaken Prabu Salya ing Mandaraka lumantar Nalindra Ngastina menika dipun tampi kemawon. Lho, dipun tampi dos pundi? Menika angel badhe dipun lampahi. Jer tiyang sepuh kula sampun boten wonten, ibu kula sampun boten wonten. Kula menika tiyang lolo Kiai Demang. Menawi panjenengan kula rengkuh dados anak kula pripun? Lho. Dipun angkat dados putra inggih. Rak ya cocok to Nyai, patobat-obat kula remen pri Demang kula remen. Larenipun bagus dasare ya isih enom. Kakang Semar piye? Manggelem, manggelem. Ampun moh, gelem lho. Aku gelem nggih Mang Burun. Lho, dasarmu apa? Kula ora arep ngomong akeh-akeh, pokoke nek sampean manut Semar, manut Mang Gelem. Semar iki nggih utek. Gong, kowe kok karo bapak kok. Lah iki ki meng Demang. Gek sinu Ndara Sedewa ki mbiyen putra Nalendra, merosot derajate. Aku dipek iki wae moh. Rasudi aku. Ha kejaba nek aku kon ngepek iki. Tak cocok gundulmu mutar kowe. Sik lumayan e. Sik lumayan, sik lumayan piye? Salajengipun menawi kula purun panjenengan kula aturi tindak teng negari Mandaraka. Lho. Lah mangke menawi dipun dawuh dening Rama Prabu Salya, seksine kula ingkang badhe ngrawuhaken tiyang sepuh panjenengan. Ki Demang. Sampun ngantos paring mangandikaning teng Ngayawara lho, menika angel dipun jangka. Sampean percaya kali kula, mang manut mawon, mang manut ya. Jane sowe. Petruk kuwi badut ora. Wong lanang, wong tuwa ngadeg wis ora jejeg kok dijongkongke. Jane sapa ya, Pak? Mbok dibisiki. Kok bapak kok semangat banget? Mang purun, mang purun. Iki wong tuwa ora tau gelem ngasah paningal batin ya ngono kuwi. Kupingmu ndi? Ha iya, Pak. Wah, kotor banget. Kaya geus dikandani, ngandane kok dadak nyawang kuping lho. Tenane. Diomongi. Luput aku blen wetengku. Mula. Sapa ae, Tur? Truk. Sapa ae, Truk? Kowe yang pengen ngerti. Pengen ngerti. Ning ora entuk diwedharke sapa-sapa karo bapak. Heeh. Hmm. Kupengku iki lho. Iki cangkem. Sing tok andane kok cangkem. Ah kok mirip kuping to, Gong? Yo nanggepmu ra iku kuping kabeh ngono ya. Yo ora.
Tenane. Weh, domongi kok. Oh. Berarti kayak gini? Kau omong apa? Aku yang mengono kuwi le omong. Urung jelas to. Hmm. Idi. Gayamu ora. Kowe iki kandhane kok idi ora. Asli andana ya. Yo. Saking godo sang kolo-kolo ya namo toso sang sri anakku ngger anakku sediwo Padarjo sak praptamu kulo pinayungan ing suka basuki wo kepareng kula ngantaraken sembah pangabekti kula konjuk wo ya tak tompo gawe gedhening atiku ora liwat pengestu ning wong tuamu tampanono kula pun dinggo jimat paripin gayan ana ing asantosan la iki sapa ono wong wadon karo wong tuwa. Nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat. Inggih. Wingking saking kademangan Pandan Surat. Demang Sukma Nglenggana kaliyan Nyai Demang Sukma Nglenggana. Demang Sukma Nglenggana karo Nyai Demang Sukma Nglenggana kasinggihan mekaten wa. Lah sak banjure apa sebabe tok aturake marang mrih negoring Mandaraka. Menika badhe dados seksi anggen Paduka Kanjeng Prabu Lumantara Prabu Duryudana sampun kepareng nyuwun seksi inggih menika tiyang sepuh kula aja ngawu gawar ngawur dudu kuwi sing tak arepake ning cetha ucape Duryudana kowe bakal nampa ora mung sak pirangan negara Mandaraka ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu Nekula yen kowe iso ngaturake seksi ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam pamancat Paman Prabu Pandhu kudu iso rawuh ana ing negara ing Mandaraka yen ora iso ora bakal nampa ngamuk ing negara ing Mandaraka kuwi penjaluke Duryudana aja mbok abusi nganggo menungso keleleran sing tok anggap wong tuamu angkat ora sudi nampa mangkir yen sabar sampun ngantos lajeng busuk kados mengaten pengendikanipun menika rayi panjenengan piyambak monggo sampeyan mestani padha ngarani adiku ya sak karepe ning tumrap Duryudana menika satru munggo ing cangklakan dewa sing dijaluk anakku mantu Ngestina kuwi dudu kok wong tuamu angkat nanging wong tuamu sejati ingkang wis ora ana dewa Tuntun temen ing atasipun Narendra ing Mandaraka sinuwun Prabu Salya teka mboten saged ningali kalipan ningal batip. Kula aturi Mas Pausaken dhateng kula. Ginakaken permana jati sampun ngantos ginakaken netra lair. Koko Prabu. Adikku Madrim. Oh, adikku Madrim. Oh.
kaya sinamber gelap rasaku. Ingin mesine Sedewa ora iso nindakake lakon iki. Lah kok kowe weruh? Kowe krungu pesambate anakmu. Matren. Kulo titip anak kulo. Kulo titip daging setampel getih setetes dhateng jengandika Kakang Mas Narasoma. Koko Prabu Salyapati. Hati Gustiwa sak umurmu ora weruh karo mbokmu, mula pesambatmu dimirengke karo wong tuamu. Pesambatmu dimirengke karo wong tuamu. Anak Prabu Mandura kula aturi nekseni menjang menawi kula lengser ke Prabon negari Mandaraka upami kula sampun pejah Mandaraka badhe kula paringaken anak kula nek kula Sedewa wetah mboten kaprail-prail nggih.